Api Vespa ya, Rek. Vespa ya, Api. Sprint. Assalamualaikum. Lek saiki bojoku iso ngoleku. Ndok. Ndok. Lah iya kan. Soale kudu ditelo, Cuk. Lah iya. Lah iya, ora apa-apa. Lho, kok kon slawi tok aku papat. Mentamu. Dindi ku apa? Hah? Dindi ku niku. Tolok. Ya apa? Mas, ono lurus lurus. Helmen dari sepokno. Dalek kene, Mbak, dari ilang. Tahu yo. Hah? Tahu. Ya tahu, ya tengok. Sono langsung. Aku kan ning ngarep helmku lho, tak gowo ngono. Lebokno helme, Mas. Ndak Mbak ning kene. Helm sing ndi? Lho, maksudku helmku dhewe. Ning kene, Mbak, dari ilang helmku. Ngene ya. Iya. Anu ya apa iki? Eh, iki ya otaknya iki ya. Sampai gesek lho tak anteni vel lek gewakmu ae lho. Teman-teman, teman-teman. Oh, saya.